Masih bersama Kelompok Industri Dodo, sebuah tebang campur sari Mas Joko Mas. Nampak laras
Aku pancen wali mung siramu katone siji wingi katon kamu ning saiki katon ayo ojo dadi ati dhewe aku pancen wali dhewe mung siramu katone siji wingi katon kamu ning saiki katon ayo siang hari masih bersama Wijo Wijodo. Ayo deh. Ojo dadi ati aku pancen wali mung siramu katone siji wingi katon aku ning saiki katon ayo ojo dadi ati aku pancen wali mung siramu katone siji wingi katon aku ning saiki katon ayo
Aus.